bisa ketemu. Nek kate kelompok siji kok iso dienggo bal-balan ngalor ngidul. Gecing aku kok iso. Manjane ngene sapa le? Dengan anu lho iki mung sing demit lho ya. Nek demite teko. Lah iya tak deleh ning ngarep ben ikut melihat. Kamu di situ saja. Sing nganggo satu-satuan sapa? Ayo. Halo, Riana. Ayo. Nggo satu-satuan Riana kok iso arepe dhewe. Nggih katuran sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kon jawab salam iso malah guyang-guyu iku ndak iso piye ngono lho jane. Dalam aku ayo dia. Lagi iki lho sing arani sampean ayu lagi buah kita lho. Heh? Lagi kita Bu, ya. aja ngono Bu aku isen lho sing arani aku ayu mon jenengan to e. Ora cah ora. Lah yo sik jim gak sangu aku iki. Kurang njaluk suci lho Nggih katuran sugeng siang. Alhamdulillah matur nuwun sanget kagem warga Tinduk Mojo Wetan. Banjarjo ya sayang ya. Luar biasa. Luar biasa sekali penontonnya karena ini ada di iki pasar ya? Pasar. Pasar. Oh ya pasar. Saiki berubah menjadi tontonan ketoprak ya Nduk. Pasarnya tutup sesuk neh ya. Sesuk neh. Nggih. Sugeng pepanggihan kalian sandiwara ketoprak Wahyu Manunggal ingkang mijil saking Desa Sugihan Kecamatan Banjarjo Kabupaten Blora Mustika. Alias njujuk saja ya sayang ya. Nah, tonggone dhewe. Tonggone dhewe. Oke, matur nuwun sanget nggih Bu nggih. Lah ngono ning nggone tanggane ana ketoprak dadine ya nanggap dhewe. Ditanggap dhewe. Ngoten nggih. Nguri-uri kabudayan Jawa ya Ndak ya. Alhamdulillah Banjarjo ana ketoprake nggih Bu nggih. Nggih, gadahipun Mas Wahyu Sucil ya. Kertas nggih Bu tiange Bu. Lha wis apa? Aku ruange sing gede dhuwur. Kok iso nek segede dhuwur iku segede apane? Panggunge Sucil nek gede dhuwur iku ndak kondi oleh ngingeti no cah. Kebolongan. Ingeti kene kono ae ora ketok kok iso. Kembar aku kok nggih. Alhamdulillah ini dalam rangka acara sedekah bumi ya. Sedekah bumi bersih desa. Bersih desa nyedekoi bumine setahun sepindah. Didongakno bareng-bareng ya sayang ya. Iki nomor 1 awak dhewe diundang mriki ya, ditanggap dikon donga. Biasane nek dongane wong kok dikon donga ki apa moden? Hah? Ya gak moden ngono. Sing oleh ndonga iki gak mau moden tok kowe bareng ya oleh ndonga kok iso. Tak kira aku rene kon joget kon ndonga bereng jebule. Ya kon ndonga sing nomor 1 iki kon ndonga sik. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim didoakno ya Nduk ya. Mugi-mugi sak bibare nanggap ketoprak Wahyu Manunggal. Warga mriki tansah tansah gemah ripah lo cinawe. Murah sandang lan murah pangan ya Nduk ya. Amin Bu. Amin. Panjang yuswa. Pokoknya kebeh lir sambi kala ya Nduk ya wis pokoke sing baik-baik doane ya. Nah, tos-tos nggih Bu nggih. Sing rada ning dalan-dalan rada ngene minggir rada minggir lah wis. Ning ngarep-ngarep kene lah lho gak apa-apa. Eman bokonge kok nek kesenggol. Iman bokonge nek kesenggol ya. Andane sing numpak sepeda alon-alon sayang ya. Oke. Iki upayae cah sekolah tampil nek gas desa ngene iki. Dek kae aku yo pas sekolah yo ngene iki. Les ora tau sekolah. Hah? Sekolah. Sekolah. Anu tutup apa ora? Gak tutup. Lah gak tutup ya. Lah Ketoprak kok yo gak tutup kan. Nggih, satembang pembukaannya bareng Wahyu Manunggal juga Mas Harto ya. Dikai lagu apa iki? Bu lagune napa Bu Camesari napa mendangdut? Lah Bu sing saiki lho sing ngarani aku Ayu sik. Oh iya, sing ngarani Ayu. Wah, PD 6. Napa Bu? Kecewa koplo dalem? Campur sari. Oh, Lintang Asmara. Lintange Asmara. Oke, baik. Inuk Mas Harto ya. No, satu tembangnya Lintange Asmara
bareng ibuku nggih. Nah, ibuku sing juga cantik jelita. Ah, monggo Mas Harto. Tembang wonten Lintange Asmara. Ayo. Dados. Go tego duet go. Go duet. Lintange Asmara. Mas iki orsine banterna sithik, Mas. Bareng tombol audio. Cek. Juga ada ini sapa ini? Hah? Mustika yo piye? Kok nek kliru piye aku senani wong. Iya, Bos. Siang toro ratri. Mike mati, Mas, mike mati sijine. Mengeling manisi hati setiamu anduweni marang say dia sulasmi rasa tangan hang liputi lintang bulan dadi saksi ubayani jatan balik janji sapa yang bukti sapa yang pati Ayo tresna mugi narya tombo susatro ing batenku wong bagus antepno rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu senadyan narungi banyu segara rasaku ra bakal cerna senadyan nyawa oncat segaraku yen tresno ora bisa dipisahan tendange masih banter sini hey iya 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 double audio Mustika Production rasa kangen hang limputi lintang bulan dadi saksi ubayane datan balin janji sapa yang mati sapa yang pati tresna mugi narya tombo susatro ning batenku bagus antepno rasa atimu tresnaku mas tulus jroning kalbu senadyan naruh segara rasaku ora bakal cerna senadyan nyawa oncat segaraku yen tresno ora bisa dipisahno
ada lintange asmara sampun nggih Bu nggih. Ha bar iki nek tanduk bayar lho ya nek tanduk. Nek pisanan gratis gak apa-apa. Biasane kan ngicipi ku gak bayar nduk ya. Nah, engko nek tanduk bayar ngono biasane lho nggih. Nek ning kono-kono biasane ngono biasane ya. Ibu sing sampinge permintaan ada kecewa dikoplokno. Halah ya. Kecewa iki lho biasanya nyanyi kecewa. Mas Harto masih kecewa ya Mas ya. Nah, sing penting warga kene gak kecewa. Ngoten nggih Bu nggih? Ya ndak to, Mbok. Lah iya kandhane kok iso. Wes, luar biasa iki ketoprak. Wong penyanyine ijo-ijo apik ngene kok. Lah iya karek Karek golekno wedhus. Wedhus. Buke ben dosa golekno pakanan ya. Heeh. Ah, sida dikemah-kemah wedhus kabeh iki kok ya. Salut tembang wonten kecewa bareng Dek Rina juga Wahyu Manunggal monggo Mas Harto langsung ayo. Hey, tarulingan bareng-bareng yuk. Wahyu Manunggal. Ngono lho.
mboten. Lah ngono lho. Wis pokoknya tembangnya kecewa, sebenarnya gue gak kecewa. Ngono ya. Hanya lagu saja. Hanya lagu saja, nggih. Disponsori oleh Gava. Air minum. Endi air minum e? Aku ora nganti ngombe blas iki mau malah ya. Nah, dikai banyu dus-dusan ya, Nduk ya. Apa iki ngokop iki wae? Aja, iki ngleren rokotin dhisik kok iso. Gava karek nyoblos tik langsung diseruput. Segar. Pokoknya kalau punya produk dari nganu Dari apa? sendiri, nganu sendiri. Nganu iku apa kane nganu barang? Nganggo gone dhewe aja nganggo gone tanggane. Lah ngono lho maksudnya ngono, dali dalam negeri Nduk jenenge. Dalam desa iki, nek iki desa ya, negerinya tetap dari sisi Indonesia dong. Indonesia. Oh, lah ya, nggih. Nah, sebelah sini Ibu minta lagu apa? Lagu ini apa lagu ini? Ayo. Ijo, ayo. Aja ngono nek sawanan Bu, iki biasane sawanan ngene iki kok iso bocah iki. Nah, sawanan tenan. Sawanan tenan kok malah. Biasanya cah cilik anggerong iki langsung mulai panas. Oke, ayo sayangku ya, diperkenalkan artis-artis cantiknya dari Wahyu Manunggal satu persatu ya sayang. Nah, dhisik iki lho setengah. Oh iya. Ben gak ngantuk ya. Nih. Dari jauh iya. Ayo Nduk, diparingi lagune apa? Lukaku, Mbak. Hah? Lukaku. Lungaku Mas. Aja lunga to. Ning kene lagi 3 jam kok sampe lunga iki lho. Hah? Lungaku. Lukaku ta lungaku Ya Allah, mboke jebule kupinge sing keliru e. Kupinge tak tinggal omah siji iki apa nomare. Sesuk kok tak jibuke ya, Nduk ya. Satu tembangnya lukaku. Lah iku masih bener Mas ya. Nah, seborok neh ya. Wis to, lagune borok terus iki nek kate ya. Bareng Mustika Production. Saya semangat, Dok. Dilebono TV-ne Blora Mustika iki. Terus semangat. Ora dibayari Gava iki kok. Langsung ya Mas Yud ya. Ya lagu yo awas kok iso. Cute akan rindu kamu guyu cute kok iso. Guyu. Ayo. Ayo Manunggal.
sing bahagia-bahagia ngono aja lho kok apa-apa piye-piye. Sangu wah 10.000 kok iso gubuk asmara terus. Aja ning gubuk. Udan akeh ning gubuk kok iso. Kene gubuke ini enek kuncine apa ora? Enek kuncine apa ora gubuke? Iso dompet kok iso. Dah ngono. Dah.